Nostalgia of you. Yep. Pun mari porno hibri sang kopa suku saji lima poin dan diruncati lebih no sakit hingga bilahi hibri sang kopa cemeneng motor yang papan pagelar nagung muti mustikan yang pecut yang ngaran pecut ya sama diwana kini pun di sang kopa kemelegar suara ini kemobat kemabit minong kopi yang dari sang kopa apa minta marang kadung granik setiang murba yang jangan tampur kali so ing dinding moromutro wah ruko Putro Sakti Satrio Sakti Kaji pun cuah indrio pun jaga sempat gulangan lima indrio yang darbe pengangan-angan ambil kebayin matang prakoro nafsu sini tigoro mandeng bocak ujuk ing geronano jeruning ngayung ngayun lati jeruning maruto mau bebasan mati jeruning urip urip jeruning mati amung layap ngeliup ngaliup semua seping rasa sejati manung galeri sang popo wah roko kubro sendeng Matrio Sakti Hai Hai
sepeheng ulat madangi jagat tentrem ayem margane ngrai sak bejo bejane wong kang lali isi bejo kang sugiling lan mas padha sapa nandur besok bakal ngunduh wing pakarti mangunduh wong itu mindak risang apa grup bumi kaping 3 Pinongo Praton dalam pintu marang kanugrahan yang dijengkang merubing jagat Ugi Pinongo Pabriton praping sedia permanungso yento asali sengal mah besok bakal mulih Bali dadi lemah wah rukho Rukho Sakti Satrio Sakti Duh Semlorot sinodro kadir dari sementri kadir lintang di losok hujan dari sang popo ingkang mundi musdika ning pecut kangaran pecut kiai samanti manaki pilih sang popo kumlegar suara nih kemobat kemabit kadir bututin asang ngogoro jengah pecut makan bumi sigara merapat gunung cukruk segor asap katun kumlegar suara nih kumlegar suara nih hanya wikini sing salmo kumlegar suara nih yang bedah kawah cundro timungko wah Rukho Rukho Sakti Satrio Sakti Putra Sakti Satrio Sakti Tresno putri yang telah putri yang satu kirimatan ora wek kang winoyo pinongatur saking kalau sarapan katakan saking siang sujeng panggian karya kalau sarapan pagelaran seni kubungi pak putro sendi Satrio Sakti ingkang sami kasih kuyuk dinding LC Audio Production ugi para sederek sedulur seni kang sampun rawuh wonten ing mriki kamu sarapan badhe ngatur ing pasugatan ingkang poko sepindah Ingin mereka medalipun dari gunungnya paksa kembaran ingkang sami katindak jeneng para putra wayah putra sendi Satrio Sakti ing masyarakat kados pundi lampahanipun kalau sarapan nyaturakan sugeng siang sugeng pinarak ingkang sekitu sugeng amir saringan kesiti purna ning adi coro pagelaran nuwun